kurang ngerti tenan. Iya. Salah sebut to nggih. Salah sebut. Nek salah sebul kuwi ora apa-apa. Maksudnya piye ta? Kulino nyebul apa piye? Lho kowe ora wis tau tak sebul to? Kapan? Ah kowe turu kok. Pas Kowe mung kaget meni sapa iki ngono. masa jebul kok ora kerasa ya? Ora aku ngapal kok. Wit badak. Oh dagingnya semono. Aku iki punuke we mburi tukul loro iki lho. Papat peloro. Madhep rono. Madhep penonton. Madhep penonton. Geger mudhepno penonton. Nah, iki mburi rak punuke tukul loro to. Ora loro kok. Ora dadak nganggo ngarep mburi to kuwi. Kowe iki nek kon turu ngono terus anake papat kaya